Kang, kurung lah, bener lah. Ya bener. Ambuh, ora ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Wis do mati apa ya iki? Loh, do wegah ta kene. Oh. Wis gak mulai ngono. Gak mulai. Apa bali nang gone kok mulai nganti. Kira ana duite ya? Heeh. Ana duite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Tapi Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe sing nangis dengkeli. Ha iki dit kowe. Yang Dit susuk rokok mau. Piro? Oke. Kok rumangsane. Gelem 50 ra gelem wis ngono. Yang ngene ta apa 50? Nah, kene. Kandhaninya wis. Heeh. Dipaeka terus ora dipaeka karang ya bocah nek ora dingonone iki ndak ming ora gelem